tekad kinari among mbak lumembak ombak ing samudra pirang-pirang dina iki Kang Togok kaya beda adat saben pendak-pendak duwe juragan mongko ratu sabrang tekaning pati kowe karaku terus golek juragan liyane ning iki kok ora ajak-ajak ngapa egak ora ono apa-apa lung gorah kowe iki gorah wong biasane kowe iki nek ora ono apa-apa iki akeh lemu omong akeh lemu gojek saora-orane mesti ngejak cangkriman karo aku iki jane wis tuwa ning kok gampang dibebedo rasaku ya lung dibebeda karo sapa? Ora karo sapa-sapa, ning dibebeda karo lakon sing tak lakoni. Lakon sing dilakoni iki tegese aku ki gagas karo impen nilun. Impen? Heeh. Ameng impene kok tok gagas kok. Ora sah digagas, tur awake dhewe iki ya wujude ming batur, ming ponakawan, ming kawula cilik kowe karaku ming wong sekeng. Nek gagas impen kok le kebangeten temen, upama awake dhewe ngimpi terus impen kuwi ana maknane, ana kelakone, ya wis ditampa kanthi ikhlas, ora usah dadak werna-werna. Ngono lho. Ngimpi apa? Impen ku ki ngembet karo adikku. Loh. Aku kudu. Aku ki ya adimu to, ning kudu kowe. Impen ku ki ngembet karo adikku ya kuwi Semar. Loh. Aku ngadi ngaran. Monggo kowe iki arang-arang ketemu karo Semar. Nek ora ndherekke Ratu Gustine awake dhewe nyabrang ning tanah Jawa, ya ora ketemu karo adimu Semar. Kok dengaran iki tok impekke. Engko gek ming kangen. Ayo. Nek pancen kowe kangen karo adimu Semar, sowan ning gone Semar, ning Karang Kadempel, kangen-kangenan. Rasa kok rasa mulai ketemu Semar ki seneng mulai ketemu anak-anak Semar ki meredali apa-apa aku nganggo kalung ya dijaluk aku aleman nganggo kalung ya loro men dikira wong brewu men dikira wong sugih ah
ya wis. Mbok ya dicelengi ora nggo pameran. Nganggo kalung loro kaya raine apik-apikan. Lah iya. Anggepe ora. Ditabung nganggo tuku mas-masan dienggo pamer-pamer. Oh ya lho. Nah iya. Mula ya dipreteli karo anak-anake Semar. Nganggo ali-ali ya mesti dijaluk. Nganggo jam ya mesti dijaluk. Ning aku ora kok kangen karo Semar. Impen ku iki kok kaya arep ana maknane. Maknane apa? Maknane ya arep lakon dilakoni karo adiku Semar. Lah kowe ngimpi apa coba? Aku ngimpi kok kaya-kaya Semar kuwi numpak kapal. Lho, arek Sumatera. Ora. Neng impen kuwi numpak kapal terus dumadakan prau mau kasempyok ing alun gedhe. Semar iki kendang kapracundang kuntal kaprapal digawa bantering banyu. Nganti aku bengok-bengok. Sirku ngoyak karo Semar ning mergo aku ya ora iso nglangi ya ming tak nengke bae. Saya adoh Semar digawa ombak nganti ora ketok. Gragap aku tangi bareng iku ing jago ingkang sepisanan tandha yen to wis gagat bangun esuk. Lung, wiwit kuwi atiku kok ora tentrem, wiwit kuwi atiku kumesar. Ana apa sing bakal tumanduk karo adikku Semar ya lung. Rikat lambaing rata tanpa antara. Prateng sukune ngargaram kang tumengal. Piram kang tumengal dendeng saengga praja. Dereng ngantos dangu sami Mbah Wacana. Kasaru praptanipun Ki Lurah Bagong. Ingkang wis prapta bali wis maning Ki Lurah Togok mangono pangudas marani. Wah. Kula nuwun. Wah. Assalamualaikum. Mbah Togok. Sapa lung? Nek suarane kok kaya anake Semar. Wah, jek kuwi anu ingkung kuwi lebokno kuwi. Sego-sego kuwi lebokno kuwi buah-buahan kuwi lebokno muar mangan entek-entekan kan. Wis teko Bagong dibukake ah ya ponakane kaya ya. Wah, ngopo? Bukake wae, ada perlu sama Diko. Yo tak bukake sabar. Wis buka kok wae. Lho, wis buka. Wes tak jugil. Lah ora edan gawe lawang kok dijugil kene le, kene go ngono apa? Ngono ya, Pak. Yo. Kurto Suramabangga
wagut gati nyomawuk ya iro wang wang sembah betiku ya padhe ya tak tompo padhe milung betiku ya padhe ya tak tompo Bagong cak Bagus kok omahmu wis beda padhe beda piye kok nyenyet ora ana apa-apa weh gleleng kae dhuwur kene lukisane sapa ya padhe ayo lukisan aku nganggo sandangan Jawa. Wah, kok kaya celeng. Lah. Ya sekarang sing gambar ya ora patheo iso. Mula ya wagu bentuke. Heeh, Pak De. Apa? Aku ngaturke bekti. Ya tak tompo. Pak De milu mbok gawe-gawe wedang ngono, Pak De. Wah malah di wong tua dikongkan ya tak gaweke senengamu apa kopi ya pahit apa legi pahit legi ngopo kopi kok legi jane ene ngopo sepisan aku silaturahmi Pak De yo tak tompo sekarang ya suwe ora ketemu karo Pak De togok kangen tuh aku mestine. Oh. Menungso kok. Lah iya. Sing angka loro aku ngaturke berita lelayu. Lho. Berita lelayu. Heeh. Sopo sing ora ana? Adimu. Ora cangkeman, Gong. Cangkemmu. Malah ngono ke lha kok iki tak ngono ke aku ku pademu nek ngono ke bocah cangkeman ya subur-subur to. Kok malah gunting unak-unak ke wong tua ngene ya Pak De rasane sundhisik aku tak matur karo Pak De bapak kuwi nganu apa jenenge digawa karo adimu adiku sapa Betara Guru lho digawa sebabe ajitane ra aku ki pengen bangun desa apik kuwi kowe dadi pengareping kawula kudu wani bangun desa. Bener. Ning aku entuk sasmitane ing Jawa ta, nek aku bangun desa kuwi iso rancak niring sambikala, nek ditumbali ya kowe ingkang winastan pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Ah bapak ngendika, Bapak Semar ngendika, kuwi anane ning kayangan bener wae, Dik. Bener. Kuwi panganane dewa. Arane pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Hah. Terus aku pasrah karo bapak. Wis pak nek ngono mangsa borongo jare bapakku iki Sang Hyang Ismaya kakane Bathara Guru. Mestine bapak iso sambung rembug karo para dewa. Bapak terus mantep aji pamengkang, pameling. Pameling. Pamengkang. Heeh, terus Bathara Guru teko. Oh, teko ning ngomahku. Bapak omong Bathara Guru gandeng Bagong ki ya ponakmu ki arep mbangun desa ki ora tau bantu ora kelakon. Terus gurune muni piye? Gurune muni ngene iki, anak-anak, ngono. Mbok ora cremongan kok ngomong terus ngopo bang. Aku seneng ngene Pak Dene suwi cangkeme iso mlembung. Mlembung dongkulmu mlosot. Bathara Guru ngendika ngene iki. Kakang Semar, aku sakula purun maring akelem pelen bertangga jiwa ning sekilone 4000. Pun bertangga jiwa kok didol ku ngomong sapa? Apa tenan kaya apa? Kaya iwak. Apa iwak brontak lho. Nek nesu saya mlembung. Ning kula kepengen titah siji sing mboten nyembah kali kula mboten tata krama kali kula kedah tata krama kedah nyembah lah titah mau sapa bapak bapak kon nyembah karo Bathara Guru kon basa karo Bathara Guru aku rak muring to Dik ah mestine wong tuwa kok kon basa karo adine wah iya Bathara Guru unek-unek lah jenenge kowe kuwi kewanan kaya ngono kuwi
Bathara Guru kuwi dewaning para dewa kok tok unek-unekke. Sik, Pakde, salonmu dicilekke sik. Salon dila kuwi misale rong kaya horen. Horen dengkulmu mlocot ora. Aku nesu mergo aku mbelani bapak geger. Oh, terus geger perang rame ae dewa-dewa kalah karo aku karo Gareng karo Petro. Aku Bathara Guru kuwi maju nggawa drei. Mundrei lambemu apa? Gawa cestri sula. Aku mundur melayu. Bathara Guru adreng arep mateni karo aku arep cemlungke ana ngendi jenenge Pakde sing nggo nggone nyiksa wong kuwi? Ngendi? Kuwi lho. Apa jenenge? Kawah. Kawah. Sikidang. Ora dieng. Kawah Candra Dimuka. Kawah Candra Dimuka, bapak ora trima. Wis Bagong tak wakilane. Gareng ya ora trima, Bagong ya tak wakilane. Petro ya ngono, Petro ya makili aku dadi jak munggah nang kayangan, Pakde. Piye perasaanmu, Pakde? Mula aku sambatro Pakde Tommy. Togok. Togok kuwi supaya bantu karo bapak aja nganti bapak tekan ning sirna, Pakde. Manuk moyo kok mesti ngono ya. Mula kok tak kandhani ya, Gong, aku sajeke wiwit medu ning jagat aku nek kon ketemu Manik Moyo kuwi mah. Mergo nuwun sewu arepa kae diwaning para dewa ning atine urung resik. Lah iya, aku iki ya gumun. Kok bapak kok ning jagat, Pakde Togok ning jagat kok lek Manik, lek Manik sapa? Ora adine bapak tak ngundang ngundang lek Manik Moyo kok gedangkrang ning kayangan iki lho. Kan ora adil kuwi. Mergane ya mergo Manik Moyo le sengit karo aku, sengit karo bapakmu kuwi wis kuwi jaman enom. Lah kok Pakde dadi elek? Ambien aku mbiyen kon diapusi karo utawa digawe dikrenah jenenge dipitnah. Wo, karo Manik Moyo karo bapakmu kuwi aku dipitnah. Wong aku mung gojek mengajar atau sing balung leting kulit dilaporke ro bapak Sang Hyang Tunggal. Monggo ning laporke Manik Moyo muni kae Tejo Moyo karo Ismoyo do gelut kepengin dadi diwaning para dewa. Sang Hyang Tunggal nesu. Sang Hyang Tunggal yo bapakku ro bapakne bapakmu kuwi mbahmu. Weh, isih urip? Isih. Arep rono. Lho. Ngerti dalane po? Ngegrab. Ora diterke. Ku tak omongke critane sik to. Ha iya terus piye? Ha bareng ngono aku didukani karo Sang Hyang Tunggal. Didukani karo Simbah. Heeh. Tejo Moyo Ismoyo kok kelakuanmu kaya ngono. Padha regejekan mung kepengin dadi diwaning para dewa. Kowe tak dadekke diwaning para dewa nek Tejo Moyo iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon. Ismoyo iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan. Terus aku yo niat gunung mau arep tak untal cangkemku tak ambake nganti kepleh-kepleh kaya ngene. Mbok sok diwiru, Gek. Cangkem kok diwiru, men rapi ngono lho. Ha bapakmu yo adreng wedi dawing wong tuane pagering gunung sisih wetan diserot. Mula separuh gunung mlebu nang wetenge bapakmu kuwi, mula wetenge kepleh-kepleh. Terus dadi elek kabeh, terus dikon mudhun ning jagat sing dadi dewa Manik Moyo. Pancen kae kesasapan jiwa, kamanungsan tegese kesasapan watak sing elek. Mula tekan sprene janjane Manik Moyo nek karo aku kuwi ya gedeng, mula aku moh nek ketemu karo bapakmu ya gedeng. Mula bener jagat ki ana siji wong sing ora nyembah karo Bathara Guru ya mung bapakmu kuwi. Ha iya. Ha iki bapak wis digawa karo Bathara Guru ditumpake patroli. Karo Gareng karo Petro. Ora urung mung dipatrapi paukuman karo Bathara Guru. Apa? Aku njaluk tulung wae. Njaluk tulung apa? Gandhek kowe kakange bapak. Mbok bapak ditulungi Pakde mesake. Nek tenan-tenan cemplung ke kawah. Aku ra kelangan bapak, aku ra kelangan Gareng, kelangan Bagong to Pakde.
daging. Togok malgak legok trembilung kang sorowito. Nek aku sing munggah ning kayangan ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan, Gong. Nek kowe arep bantu ro bapakmu, kowe tak dandani, kowe tak bantu. Dandani cara apa aku? Pokoke manut karo aku, tak dandani wong sing mlebu metu ning kayangan ning ora ana sing ngelike. Sapa? Dewa? Ora. Ditah wae. Ning kowe gelem ora? Sing mlebu metu kayangan dadi kekasih ing dewa kuwi ming bendaramu Raden Janaka. Mula kok tak dandani kaya dene Raden Janaka. Oh, ana wong tuwa tak plintir cangkeme tenan. Ketoke aman, ketoke tentrem. Engko nang ati Janaka sing tenan ngerti. Apa ora dipecah sirahku? Daramu kuwi wong awas, daramu kuwi wong pinter. Nek ngerti kowe sing dadi Janaka ora ora nek nesu malah sajake seneng. Rupa lae beda karo wadah saben. Ngono ya? Heeh. Ha wis apa-apa wis. Bagus ya, Ku. Bagus kaya Raden Janaka plek ora geseh. Wah. Are golek rondo sing. Aja dinggo kurang ajar ora sak penake. Lumayan lho ya nyaut-nyaut siji loro. Iki padhe dadi septo padhe. Yo, saiki kowe sedakep. Nengono es dadi ora gleleng lho. Ora ora, tetanggo nulungi bapak kok gleleng. Wis yo. Tak suwunke karo sing gawe jagat muga-muga iso kasembadan panjangkamu. Bisa wujud Raden Janaka kowe le anakku cah bagus Bagong. Heeh, oh, Pak De. Moro Sang Arjuna semunya semunya kang kamanungsan kasrepan tingkah mungsu niran bodho kadang ayu toyo wanda lho apa ora gleleng piye saiki to rasake awakmu piye. Edan kaya bar perawatan. Tanganku halus banget ya Pak De. Kowe iki wis dadi Janaka kok kok dapak De. Tegep. Malah kurang ajar ta iki. Wis baguse ora jamak kaya ngono. Lem-lem perjiwatan boyo mira boyo ingsun. Sun remuk dadi ndika. Wong ayu. Wong ayu jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkur. Iki ana boyo kok iso ngadeg. Malah kewirangan to ga kowe. Wis kowe munggah ning kayangan. Munggah ning kayangan mlebu metu kayangan ora gelem ana sing iso nyegat karo kowe. Arep ngopo? Arep suluk e? Rasah. Rasah nganggo suluk, Pak. Ming mulat marang ta nek Janaka iki. Hooh. Ing wah. Sik, kok yo ketenan iki sing mlebu ning awakku iki. Apa?
kewan cilik-cilik iki lho. Cengelke, Dok, cengelke. Mayang siren sawetawis. Mulisi e, marai ora iso konsentrasi. Wes. Candiak kowe, modial ra. Ya. Ngono ya, Kak. Nggih. Wis aku tak mangkat nang kayangan iki ndak salah ketinggalan bis. Munggah ning kayangan, Kak. Sing ati-ati ya, Gong, tak dongake muga-muga sembadan nggonmu nyelametke wong tuamu. Iya, Tugeng. Milung. Kula wonten dawuh, Ndara. Boroke ditambani. Tukokno bedak duris. Bedak kiri, Milung. Oh, tak basan lo malah nyelekit ning ati. Wis ngono ya padhe aku nyuwun pamit ya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yeah.
saya dalu ara aras apyor sorot lintang kang tu nada tete sonya matyo rati lumrang kandaning bos beto karengwan tudyaniro sang tujoro brengeng bersuaraning matu bronto manungsung sarine kembang om om ngen angin amitit milir Oh,
den prayitna semuriris semuriris eko balik Kakang Ismaya Kakang Semar piye Bathara Guru aku saiki wis ora kaya biyen aku wis lungguh ngisor ya mung nggonku arep ngaturake tata krama sarana atur basa krama ya mung kudu nata ati dhisik manik moyo Kakang samanggestunipun sedaya menika namung lelamisan krama menapa kula ajri piwalating dewa menawi ngantos kula meksa dhateng jengandika Kakang supados nglenggahi tata krami dhateng ingkang rayipun manik moyo Kakang menapa ing sampun laturaken menika kula jabel malah samangge Kakang Semar kula dherekaken rawuh wonten ing kayiwangan sayekti sak mangke supadosa Kakang Semar saged ngraosaken kanikmatan ing kahyangan. Lah piye to? Lah kok kowe molak-malik ki piye jare kepengin ngukum karo anakku Bagong aku wis dadi wakil wis sagu. Aku mbok kon nyembah aku ya bakal nyembah, mbok kon basa aku ya bakal basa. Supaya apa sing di gayuh dening anakku Bagong bisa kasembadan. Sampun-sampun Kakang Ismaya sampun ngantos dipun penggali babakan atur kula ingkang nalika semanten mapan wonten ing jagat ngamung sak mangkis estunipun atur kula menika kala wau mboten lair kandhasing batos Kakang Ismaya wah lah terus inggih sejatosipun sak mangke malah keparenga dinten sak mangke gandeng Kakang Ismaya sampun mapan wonten ing kayuwangan monggo kinaryo tondo bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Kakang Semar sak mangke kula sugata wujuding plemertangga jiwa miwah jambu dipunirmala Kakang Semar ing ngestunipun menika dados jangkeping dewa kedah ngraosaken nikmating plemertangga jiwa menapa dene jambu dipunirmala Kakang ora ngemok nyono lah kok dadi Malik Grembyang kowe manik moyo waduh ora sida mati to lha piye Bathara Guru paling pangandikan nek kabeh mau ming lelamisan ora kandhas lahir batin ki wah ya yes, matur nuwun malah bapak dijak mak emplem kowe doyan ora oh doyan peloke doyan tetepan reng aku emplem mertangga jiwa ora doyan piye Lembertonggo jiwa ki darane para dewa kok. Menawi Kakang Semar estu kersa, mangke sugata menika badhe dipunaturaken anak kula pun Bathara Indra Kakang. Lah nek aku ki mengkari manut, aku ki mengkari manut. Nek mbok paringi ya tak tampa dene ora ya ora apa-apa wong. Alamku karo alammu ki wis beda. Kowe neng kayangan, aku neng donya. Ya jaragan aku pancen durung tau mangan Lembertonggo jiwa. Jambu dipunirmala wadene mbok paringi aku ya mung iso ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan manik moyo miat langen ing kalangguan agar pandan moncar ong tinonir kekonang sumsara tetan padhang Kasoran pacaring purnaming gegono dasari mangsa katiga Indra kula wonten maring adawu Cawisna Plemertangga jiwa jambu dipunirmala dimen didahar dening Kakang Ismaya kaya ing wis kula dawake lawan jeneng kita nunut-nunut ngestaken dawuh nyuwun pamit pulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Indra Langeng dia mangung-mangung-mangung Thank you.
kanen. Koten Mrayitno Semuri resiko balik Titiyo nikondoyo nitri sonyo purnomo sasi Munggu kakang Semar Kulatri angrahabi pramertonggo jiwulan jambu diponir molo Kakang noyon doko keparengo Kulaturi ngerausake nikmating dedaraning poro jawoto kakang apa ya anak-anakku mbok keparengake ngrasakake nadyan lo garing lawan Petruk ugi kula dawuh supados ngraosake nikmating pepertonggo jiwulan jabutipun nirmala waduh matur sembah nuwun pukulun dene paduka kula sampun kepareng paring palilah kula ngraosaken wujudipun pepertonggo jiwa matur sembah nuwun pukulun dene pamun panjenengan wilah dhateng pun abdipun Petruk ora usah dadak sangga runggi walang ati Pono kawan garing ngobotini Petruk moro gage ora hapono yoto laruto saking kudo sang kurukulo yanamoto so sang sri ing kilurah Semar nolo garing duen Petruk busdatanan graito naliko semanten rahap genyo andahar wujuting pelemertonggo jiru wajambu diponir molo Parandri mangke datan graito bilih sampun dipun campuri wujuding wisa daru beksi miwah racun. Sawise nggenya adahar. Katingal bingung-bingung Kelurah Semar Badranaya tuwin atmaja kekalih kantaka plak kapi dalu datan ing Purwodasina. Semar Petruk apa dene garing kita orang ngerti namun kabeh mau wis ulun campuri nganggo wisa racun aja nganti astaning manikmaya kregetan kelawan ku andaning kadangku dhewe Indra wonten timbalan papakno ana ing pinggiring candra dimuka samengko wayaning mangsa kala ulun pribadi bakal nglundhungake ku andaning kakang Ismaya Garing apa dene Petruk ong ning telenging kawat lho niki ngestaken dawuh paduka pukulun kaya ora ana ingkang ngepalangi marang kalandraning Bathara Guru titah ingkang ora gelem nyembah titah ingkang ora gelem tata krama ya kuwi kadangku tuwa dhewe kakang Ismaya Wusirna margolayu mung kare nyemplung aku ning telenging kawah candra dimuka nunamit pasang Kalimantan be tinebena ngila duni dumawaing tawang tawang pikulan pikulan kula ingkang sowan pukulun ingkang wayah pun ing madu
Kisma pun Janaka ya Sumarta Margono Kumbang Aliali Pilikiti ya Sang Kunti Kuntilisir ingkang sowan pukulun kocap kacarito gaimet kecap campuri merica praptaning Raden Janaka nyerbaba pindo soto lininting soto manggih kromo kromo diwejo pukulun kula ingkang sowan pukulun kekatone cuk cuk ane wadone cuk apa ya lali aku kaya apa sih lale lale per per lapar mano emabur elah koe ane nana endae padinge na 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 ekadama mane mane endae manoe na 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 berkelaper manoe gundul ilahing Mas Tumomo Sidam sekaring bawono langgeng iki kaya titahulun Arjuna mboten ulun Arjuna padha kanthi raharja sak praptangira mulan-mula Sang Arjuna semuanya kang kamanungsan kasrepan tingkah mungsuh niran podo kadang ayu toyo antali toyo kasinggian mekaten bukulun uling ing wayang ing madu baru kulo penar juno bukulun wayah kulun Janaka inggih pun permadi iya permadi inggih pun Kunti Dewi Batsu Kunti Dewi Batsu inggih Margun Bapak Ependi inggih Raden Suparto iya, ulun ngerti jeneng kita kuwi cacahe pirang-pirang bulun sembah kula kunjuk ngerso cenil paduka iya iya ulun nampa katarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampang ngono ulun pinding ngejimet mari pindhening kesemu-semu Arjuna ngomong berani ngomong ngomong wigati apa dini jenengan kita suwan Janaka kok ngorok kok kaya sekaten Arjuna apa to sababe jeneng kita suwan sebab akibat sungguh ingin sepisan
ngomong bedingin periksa yo Arjuna apa ngopo sababipun dene Pak Rebo lairipun dina Kamis. Arjuna kita kuwi sowan dewa aja sembrono bungun sowan kula sumaduku ngati bungun mboten sanes kejawen namung ngupati wonten pundi pono kawan kula pono kawan sapa ayo Pono kawan kula bukune. Pono kawan sapa? Barun kalih bagus. Pono kawan kita ateges ya kuwi Semar Garing lawan Petuk kesinggihan bukune. Awit. Kula mangertos bukune. Bila kula nampi pelaburanipun masyarakat saking langgan jembal mengulun bila kakang Semar Garing mulut dini Petro minggah uang teling arti siulaulu inggi menika kayuangan Suroloyo pukulun kulunyuin jauh menopo pukulun peso datang kakang Semar tuin kakang Garing lan kakang Petro Arjuna wonten jauh ngerti yo pancen Semar Garing lan Petruk sowan neng kayangan lha menawi mekaten leres kita bisa ngerti sapa sing maringi pirsa Mak Irut menika klebu paralmu renal maka jendung ulun ngerti yo ini yento Semar Garing lan Petruk samengkulun papanake ana ing pinggiring kawah condro di muka aduh pulun kenging menapa mboten dipun papanaken wonten ing pinggiring rut kemawon sabab Semar Garing lan Petruk bakal ulun cemplungaken ing kawah condro di muka Arjuna pemekon sing kan lerkin bener ora iki cincingane gol bumi konjang kancing langit kelap-kelap gaton lerkin sang risang mawe gandung gandung ajep kincang isang mawe gandrung sabaran katulukir moyak mayit Arjuna lunten baningan daun kenapa sebabnya kita tuh muli ngadek jejek podo kalawan jeneng ulun bukulun kulun buten narima akan dini bukulun sampun mantun gendak sikoro kalian pun kakang Semar Garing meroput dini bagung kulun buten narima akan sabab Semar Garing Petruk meniku pono kawan kulun kulun buten narima akan bukulun menaik bukulun badi mejai dateng kakang Semar Garing Petruk kulun suun sampun ngantus setia dipun pejai manggung ini pejai setuyo peteng sangat bukulun kulun suun kani sangat paduka bukulun menopo mereka mangsulaken pono kawan mulai mboten mangsulaken paribakso kula pantun kan paduka pukulun sesembahan kula pukulun sang hiwang jagat giri pratingkah
kula inggih boten narimaken lawi saged kayangan badhe kula obra-abri kula. Arjuna, yen ngono kita wis wani lawan jeneng ulun. Kenging menapa kula kedah ngedingalaken darma. Darma. Kenging menapa kula kedah ngedingalaken darma wisata tandha. Kenging menapa kula kedah ngajeni kan paduka pulun mlai pakun pakulun. Sampun boten saged dipun ajeni. Kula ingkang boten narimaken yen ngono kita bakal ulun tibani guntur geni guntur angin. Lebur tumpur tanpa dadi. Monggo pulun kula trimaringaken guntur cuci motor guntur geni guntur angin boten ajir. Arjuna, kita kenggonan apa teko? Kita ora temomo wujuding guntur geni guntur angin. Kula sampun kenal guntur langkung saking selangkung taun. Mula guntur mboten purun nemai dateng jasad kula. Yen ngono kita bakal ulun tibani Cestri Sula. Ulun kula nggadhe pusaka Cestri Amin. Menawi kula tamakaken kalian sak marwanipun panjenengan badhe cilaka. Tampanana Cestri Sula kelakon njebluk dada kita Janaki. Wong mastu nama sidam sekaring bawana langgeng. Janaka, lha kok dadi kita digdaya kaya mengkono. Cestri Sula ora temomo pukulun sampun lajar kula ingkang badhe ngruwat jengan dika pukulun aduh ketiwasan. Ora kaya, kandhani kaya ora. Lah ora nyono babar pisan lha kok Janaka kok digdayane kaya ngono. Lho iki teko nang kene nah. Eh kose kose. Lho kose iki kita omong apa? Aduh cilaka iki aduh. Wah keterucut iki. Wah wis. Kose kose. Konangan kowe ta. Eh mau omong kok jer kaya ngono iki. Kula ngantunaken bekti kula konjo bukulun. Kula ngantunaken bening konjo. Sumbang mambet kula kunjungan mbek kulun. Eh selasa digawe-gawe ulun ngerti kita sapa ayo. Lah kok iso dadi kaya ngono? Nggih pukulun. Kula kepengin nyelametaken dhateng pun Bapak Semar. Ayo, Janaka kok nyebut Bapak Semar. Ah wis konangan iki. Wis pun kula bloka sutane sama nggih omong-omong jitet cangkeme. Eh. Dewa arep dijitet cangkeme. Bapak ora teng mundi pukulun. Lah kok iso dadi Janaka piye? Wis oke sing bantu. Wong apene bakal oke sing bantu. Bapak kula teng mundi? Eh, bapakmu didokok ning pinggiring Candra di muka. Alah, Pak, kole kani ngaya temen. Dan kelumbruk kok kumban modar kabeh semaris mecicil petro lambene wis banyu
bareng mripate drubung laler. Edok mati kabeh. Dewa, kula nyuwun pengayoman bu kulon. Kula mboten kepengin bapak kula sami kerja kados mekaten merga pokal gawenipun pukulan sang Wang Bathara Guru. Kula suwun kengersanipun Jawata. Ingat ingsun semadi. Ora pati-pati weruh bareng apa wae. Ora pati-pati ngambu gondo apa wae. Ora pati-pati kumecap. Ora pati-pati mikir apa wae. Ora pati-pati obah bener wae. Muga-muga dewa ngijabahi apa sing dadi panyuwunku. Ngaturaken panuwun Gus. Sampun kepareng mitulungi dhateng kula. Nyunu geng. Ora dadi ngopo. Nyemer iki wis dadi kewajibaning bendere marang pono kawan. Nun nggih. Ngaturaken panuwun Din. Bodho-bodho kagem sanes. Ngaturaken panuwun Bro. Debro. Petro. Iya, Petro. Ora popo lha kok dadi. Iso podho ning pinggiring kawaca ndru dimuka. Do adem po piye. Mboten darane bakal gawe ning pulo Bathara Guru sing kalau ada bapak ada Petro disirnak ke aku tadi terus ndara sing iso milu jengke kali kula iya kan jenom lebih tulungan yang diwa diwa sini ntar diwa gede tur dulu ya omongan ini kok kaya orang ndara janaka tadi oh iya rumah saya kok kaya gede ini kegeden justru kok sik tak deloki. Wah wah piye? Tak deloki. Wah. Eh. Piye? Wis lah setan kok. Lah bocah iki entuk sandangan saka ngendi kok? Eh wedhus tenan kok. Sapa ta, Pak? Eh. Wah, terbeloki. Wadut ora. Aku dadi iso dadi kaya ngono. Sapa to reng? Wah. Oh ya. Oh apa piye? Ndara Janaka. Opo. Lah muni apa iki kok cangkeme kaya ora kompak. Opo nulu garing. Nulu garing. Matamu kok kaya reting. Reting udah 70 mesti. Sing sa ngunekke kaya ngono kuwi, sing sa ngunekke mata kaya reting nggo 70 ki meng Bagong. Ah, ayo. Ayo ngaku kowe. Eh, sakaremu. Oleh-oleh ya ora apa-apa wis. Mangsa barang sakaremu wis. Bebas wae pokoke. Oleh-oleh imbal-imbal nek perlu imbal. Nah, lha kok dadi ndara Janaka. Wah, jan wis. Hei, iki kok dadi mbuh. Ah, ndelah. Muni mbuh iki ketok. Kowe kudune matur nuwun karo aku wis tak uripke. Semar barang kuwi malah. Wah, iso wujud kaya ngono iki ngapa? Mbuh. Wis ora sadha takon, sing penting aku lakon bengi iki. Oh iya. Terus turun lakon piye? Iki ngene, Truk. Piye? Kayangan suwung. Lho, Abdara Guru. Wah, wedi ora u. Lho. Apa? Wah, domong yo. Dhewe ngetokke guntur geni guntur angin. Aku ngetokke guntur cuci motor. 5 kali cuci 1 kali gratis. Ah, semprot Abdara Guru kontal. Apa? Saiki selo kandawaru binangun suwung. Ah, terus aku sing arep nggoni. Yo.
marang Sembah Pangabekti kula unjuk bukulun. Iya ya. Kresna ulun nampa. Ulun ngaturaken Sembah Pangabekti kula kunjuk. Iya ya. Arjuna ulun nampa. Para kula aku ngaturke Sembah. Iya ya, werku dara ulun nampa. Wonten menapa bukulun? Melajar-melajar Arjuna. Janaka kula wonten paring adhaw. Kita jauh banget-banget ngene gawe wiranging Bathara Guru. Apa kira-kira isih kurang kanugraning kadewatan ingkang kita tampa? Lah kok kita gawe wiranging Manikmaya Arjuna ingkang sekawit kita sowan ana ing kayiwangan. Gawe wiranging Bathara Guru teko saiki wis mapan ana ing kene. Lho, Janaka ana perkara apa? Bukulun. Kabedhau dodho kula kapendheta manah kula nembe menika kula mapan wonten ing papan mriki. Mila nyuwun pangapunten. Kula sepisan kemawon dening minggah wonten ing kayiwangan. Lah banjur sapa wujudan kita ing mapan ana ing kayiwangan Janaka? Kakang iki kok aku kok ngedhep kocor rias Janaka wonten dawuh kurang ajian sami jebles kalian kula ora Bu. Ya kok sik ning rasane susih. Ora rasane susih lah aku iki gumunku kok Janaka kok ditutke ponokawan mongko ponokawane kok ora ganep. Kowe mundur sik. Badhe kula suduk mawi curiga. Ayo ati suduk kok. Suduk genti ayo ti dina sih. Mundur sik. Nggih, ngestaken dawuh. Tak rembuke aja kuwatir. Kadanging pun ngakang di Mas Arjuna. Apa Arjo? Siluman doro hati koko melabu koko rabu semban kulo koko rabu jimat mending koko rabu ngaman kulo koko rabu doro hati koko rabu mengmuni koko rabu kok mengap ambal koko rabu Janaka wonten dam piye wonten dam. Lah kok si Adi nang kene? Iya sampun sawetawis sama Prabu. Piye? Sampun sawetawis sama Prabu. Si Adi ngopo nang kene? Darma Wisata. Alias teknik. Wis konangan iki arep iso. Omongane ngawur ngene. Arjuna. Janaka. Wonten dawuh. Kowe nek tak timbali nek aku seru-seru mesti kowe ya seru wong kowe karo aku iki ra iso pisah. Arjuna, wonten dawuh. Iya. Wah, mudhar ora kowe. Wis candhak. Wis aja to kapang-apake, aja to kapang-apake wis. Sinten kok Prabu? Asu. Sabar, ora kena nesu. Tapi
pecah sirahe. Aneh lho. Sopo? Sopo? Kresna sapa? Kowe pengen ngerti? Wah, jam kae. Wabandinge men mudhar. Wani modho rupa karo adiku. Oh, apa iya? Malah guyu. Aku dara kok guyu lho. Guyu ya wagu. Ora wangun. Niate piye? Ah, nek kula critakke dawa, lah niki mergo nyametke kula mergo kula diracun kali Bathara Guru. Lho. Bathara Guru ngracun karo kowe. Iya, Kakang Prabu. Nek ora tak slametke Kakang Semar karo Kakang Petro. Karo Kakang Gareng sing ora iso urip mesti temekeng Praloyo Kakang Prabu Ndarawati. Iya Janaka, aku ngatur ke panuwun ya Janaka tiba sewondo-wondo. Kakang Prabu dipun dawuhi salin kula isin. Engko dhisik le salin men ngenteni karo sing tumindak ala, ning tumindak awon. Sang Hyang iku lho manik moyo men rawuh nang kene dhewe. Apa ora sira pateni wong kang modho rupa. Dara Guru teka meneh. Nanteng karo Janaka. Kong, rasah wis ora. Aku isih ora trimo. Iku karepe dhewe panas meneh jajan. Kowe iki le metenteng ora ning gase bapakne. Ora lega rasane nganti kok nek ora ngajer-jer kuandamu Bathara Guru. Wah, bocah kewanen karo Bathara Guru. Wis Bagong wis sabar. Pukulon laturi ngemutaken dateng Bagong. Kula ngertos sampeyan ingkang momong anak kula nek mboten mong anak kula ora bakal ampuh digdaya kaya ngene. Manikmaya punten dawuh. Coba ulun tak takon, yen to lelakon ingkang kita lakoni kaya mangkene mau dosa sarta pidharane kudu apa? Lamun ora ana Bagong ingkang ulun mong Semar Petruk lan Gareng Pustekaning Pati tegese kita mentolo mateni kelawan dulur kita di. Kita mikir menapi goya. Inggih, kula. Inggih kula nandhang kalematen. Kula nyuwun mangapunten, kula. Mboya lawan ulun kita njaluk ngapura, nanging kelawan kadang kita Ismaya. Kakang Ismaya kula nyuwun mangapunten. Ya ora apa-apa. Sing wis ya wis ning aja mbok baleni ya. Inggih ngestaken dawuh Petro kula nyuwun ngapura mboten apa-apa. Mula garing kula nyuwun ngapura mboten apa-apa. Tulun santai mawon niku klina disegawe sengsara wong kok mulo. Bagong ulun njaluk ngapura. Kang piye? Ngapura-pura. Ya ngapunten. Mboten kelingan arek sampean teng ajeng kula. Nek ora Bagong rak ora ana to. Mbungok seru banget kok ning mburine Iwang Pikulun padha weneng. Nganti kaget Iwang Pikulun padha weneng. Jaedan. Napa-napa niku dipikir Pikulun. Mengko ana wong njaluk pertanggo jiwa jambu dipun ora ra entuk. Hu. Hei piye ana? Ini kalah karo aku. Mergo ulun momong kita
Lho kudune sing tak mongki cah cilik. Wis. Bagong, nun Bukulun. Ora wedi anu ulun. Takut Bukulun. Ojo sembrono. Dados, dados apane? Padaki lagu wae. Manikmaya ulun kanthi ana ing mundharandir bawana. Umen wigatos menapa akeh ngembakan ulun paringake kalawan jeneng kita lan ulun paringi pangandikan ingkang akeh-akeh mergo pendak-pendak kita isih katarungku hawa nepsu. Pelem pertunggu jiwa jambu dipo nirmala Bagong men gowo sakarpe sak oke-oke lan sakarpe dhewe supaya dadi sarana mbangun desa. Bagong, nah aja dintekke. Apun kula gawake senso e. Ajeng tak tegor. Kula mangke kula ngewati-wati dateng Bagong sampun atus kuatos Kresna ulun pasrah. Inggih ngestaken dawuh. Kok dadi malik aku barang ngapunten ayo meh dinggo srana iki kok ya wis ora apa-apa sok meneh taren taren sing ora entuk mbok wis langsung wae arep mampir nang Madukara kok go jagajek piye arep mampir nang Madukara kok go jagajek ayo ngleling sithik to ya mampir Madukara ketemu karo Gusti Warasembadra Kanjeng Paran anu apa rene Kanjeng Paran iya mbok pikirane sing apik wer karo bendoro arep kurang ajar Bagong ora kena kaya mengkono iya sinuwun Darawati lho lho kowe iki wis ra kenggonan Sang Hyang Meneng kok isih ora mbok andeng lali ngapunten sinuwun nggih sinuwun wah mrene gak dasmu mana wani ayo ngeleleng kok njur terus-terusan ora ayo gong mulai yo iki sentok pelem kertanggo jiwa kemampu-kemampu ya neng isu apa-apa lah kemampu-kemampu truk gue doyan ora truk kemampu doyan aku iseng rada bosok ya doyan kemampu ya doyan wis pokoke tak nut wae kok iki oke sing rada kemampu ya Tru disenggat yo ya iya rasa kuwatir aku diturai aku diturai belum sing mrenyok ya ora apa-apa peloke tak nggone mut-mutan mut-mutan jengkule mlacak ora Thank you.
janjane sirmu piye to, Bagong? Ayo mbangun desa. Mbangun apa? Mbangun mental dan spiritual. Lahir dan batin. Supaya desane maju. Oh, iya lah desamu ki triwe dadi. Oh. Kecamatan Pajangan Kabupaten Sleman. Bantul. Ngapa itu aku ini aku lagi ngeleleng kok wis kita kayak seri ini kayak orang itu enggan ini ayo orang wis aku ngobloknya kok goblok kok dateki lakon salah sing njaluk nanti nanti perkara tekan jam telu ini kentekan lakon ya bubar ini bayangke arep perang terus apa Kurawa ya rame lu ben dewane ya wis teluk, dewane wis ngaku kapok, wis menehi pelem pertangga jiwa, jambu diponir mala. Ha ta? Iya, kok ha ta? Nggih ta? Iya. Eh, sa bayang arep ngopo meneh iki? Piye, Mir? Aku tak malik Kresna apa piye? Eh. Aja dinggo ngulur waktu. Eh, nek wis entek critane ya wis arep dikapakke meneh. Sura Sudira jane ingkang rat sobrasa tekak pengulak. Pilih wonten ing kidawan cipunika lung tinampi gunung kan minangka pratanda wontenipun pagelaran ringgit wacital sarunatas badhe dipun wiwiti sesarengan pramila nyuwun sewu dumateng Bapak Lurah Desa Tridadi Bapak Eko Tresnaji Bapak Sabto Rasa ugi saking Bapak Pemerintah Kecamatan Pajangan kepareng hangampingi Bapak Wakil Bupati ugi nyuwun sewu kepareng kidalang sinanugraha nampi wujudipun gunung abang ing kalenggahan dalu punika. Tinampi wujuding gunungan minangka pratanda yen to pagelaran ringgit wacal sedalu natas kanthi lampan Bagong Bangun Desa tumuli kaperwakan sugeng amreksani assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
nyatang ning kalanggiwana klar pandhan moncar tinonir kekonang sorem soro tetan badan kasoran pacaring purna menggekono dasare mong saka tega himo lan meribang jagat karo ngusiran tondo kawisisaning bisana sono sinamung lan mula Gusti Mastetandung lambang budha jinantur tutur katela tulat-tulat merap ing baladya winusita upama pramniskara karo negya tumyang jaman purwa benar ditameng lawata mangkat kapasrahing gupita tan munenggeng prambang matumpo-tumpo marma panggung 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 sang murweng kota sebebyar dumadining wayang purwa purwakaning kandhane narik runtuting basa dongeng kuna kemusu rasa yen ninarasaya karaos mulat sarira hangrasa wani purwing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilu kaca jarwe wis nangkup caing carita lan becik wis gemelar jroning pagliran ya iku sejati amriksani pagelaran tinggih purwa surya candra darum yang kartika pinurba kodrating kawasa sarira trihamitri bawana purwa tekeng duksina gilir kemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar temangkar kaya sirambun kaya jawa pating kerbya dadya padanging kutu-kutu alang atogo bulon ponom yang bulon toyo dadya beranaan tanpa wijalan padang terawangan nari sang bang rawi ingin arsa merbawani jagat mungging jagat witantu mungup-mungup mungging hanggrani wikir abang merengangah lamun keksi yayahan dilato bumi soyo dangu sumunusan mangarko katon semua belak kanan kiri ngabangi semut jenar kapra bawah semua hari sang gebang basonto dalam tuh katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuk ing gunung kini melanden danu kasir ing praban jono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto migo tambah tawis tangguh selain kawlo dasih dan rasang apa ya buku ngerap tegal sawai hang lur seluruh tanam berdete sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune
Hanggring Rojo kayane samene ana pirembagan Samarawangi. Sang Hyang Arga saya dangu saya inggil. Katon Sunar Jagat pus katon melok dening iki brapapat lur kidul wetan kulon. Sunar Jagat kang sarebut yudha, rebut tejo, rebut kekuwung parandri datan oning madani kekuwunging padusunan pringapus ke bawah wewengkon karang kadempel sinten ing lenggah madani padusunan menika to warnane kami tu aning padusunan pringapus atmajaning Lurah Semar ing ngangka 3 ing nami iki lho ki Lurah Bagong ya ki Lurah Cepot ya ki Lurah Bawur. Nadan wujude kecul kemarucul keladuk wani kirang gedugi para dini benar sudah minongko dati kami tuwaning paduka aning pringapus karono nadian wujuding sarwolo Kilurah Bagong Adil Poro Marto tansah netepi darmaning bebener milo datal mokalamun tansah sineng kuyung dini abing padukuhan sine bosan ganing poro kawulo sapadukuhan Datang kantun rawi pun Lurah Semar nolok garing miwak Lurah Petruk mulat rawi pun kang Romo dadi golawan inggalik Lurah Bagong si Gromur Kemeng Doyo kumangulu jeneng pangandika ing dereng kababaring lisan
sretenon ning base waka maneka warna banyo kang so mirat kenyaring tejo leliwaran sisiring tatit om wimbo kekondam re mingge tiuping maruto maruto mando saparan mangambar pungas pung nimang sukmono mangadili nuweh ana sasmintane ingsun jagat jembare ora jamak Rama sasampunipun rawuh wonten ing pedusunan Pringapus
Rama Semar kepareng kula ngaturaken pasugatan permainan anu nama Prembage Panakrami konjuk sanda pepodo paduka Rama Semar blegegek kugek sadulita mel mel iya Bagong slamet tekaku nering sambikala kowe sak keluarga rak padha Basuki to tansah pinaengane ing kawidadan nadyan gesang sarwa kekirangan ingkang wigati pinaringan sehat Pak iya syukur-syukur mantu sampeyan ya sehat iya iya putuku putuku anakmu pengestunipun mlebet polsek Pak sesuk meneh ki aja nganti mirang-mirangke wong tuwa. Namung masalah sepele kok, Pak. Oh iya. Mangke kalih so, tigang dinten sampun medal. Heh, ya wis ora dadi ngopo. Sesuk nek dituturi ndak melu ngorek-orek raine. Bapak Semar utawa mbahne. Nggih, Pak. Kangge pengajaran. Iya, iya. Dipun sekecangen anggenipun lenggah, Pak. Wis ora kurang prayoga, Bagong. Kang Mas Kang Mas Nolo Gareng, wilujeng rawuhipun Kang Mas. Waduh. Sajake kaya lagi iki aku dundang Bagong kok nganggo Kang Mas. Pengestune adik. Wilujeng ring sambikala, Dik. Aku ngaturke salam taklimku katur. Salam kembali ya, Mas. Dipun sekecangen anggenipun lenggah. Kang Mas Nolo Gareng, wis ora kurang prayoga, wis kepenak. Kang Mas Petro, kula ngaturaken sembah maaf bukti kula kunjung ya Mas Petro ya adikku di adikku dik Bagong selamat teka aku dik orang melan suwe jopo aku ngatur ke pudyo astuti kunjung ngersaning adik Bagong kula punding ndas cundoko cundoko panglingga murda amawa ana kabagyane gesang kula Kang Mas. Iya, iya. Bagong, dalem Bapak. Eneng apa? Kowe iki wong mbok yo nganggo ragat sithik. Nglumpukke masyarakat kok sing mbok sebar undangan sawalan. Ha iki ra ora cocok karo sasine to. Ngemute bilih kekirangan Dono Probeya, Pak. Mila tiran undangan sawalan tahun kepengker kula anggih supados nglempakaken para masyarakat. Kula tulisi wonten meniku pancen kula tambahi acara makan-makan. Supados Bapak kersa rawuh, Gareng nggih rawuh, Kang Mas kula Petruk nggih rawuh. Neng apa kok sajak wigati? Bapak, piye? Pancen kepara saestu bilih estunipun anggen kula nglempakaken Bapak soho Kamas Gareng kali Kamas Petro menika badhe kula ajak pirembagan menika bab ingkang wigati bab ingkang penting tumrapipun kula lan masyarakat pringapus Pak lah kok ora kaya sak gedhagan iki Bagong kok ngrembug bab penting Bagong menika amun dianggep wong sing seneng sakabehane dhewe wong sing seneng ndugal kewarisan wong sing ora iso diatur. Ampun, Pak. Ana tetembungan saolo-olone wong ki seneng apike. Saapik-apike wong kesasaban tumindak ala. Menika mesti sing jeneng titah menika kedunungan ila lali salah apes lan mati. Bener, bener. Mula ampun disawang blegere Bagong. Bagong ku gawane ngono, Bagong ku senengane ngene. Nek omong ora ana nyatane. Ananging Bapak besok piyambak. Sudah berapa periode kula dados peladesa wonten ing Pringabus. Malah pilihan ingkang wingi kula mboten wonten mungsuhe. Niku ateges kula niku pancen ditresnani dening masyarakat. Sapa? Masyarakat. Masyarakat, masyarakat Pringabus. Ah. Kanthi mekaten menika kula gadah ide, Pak. Ide.
ide utawi kula gadah pemanggih utawi kula gadah penemu utawa disebut cita-cita. Cita-citaku ngoten niku. Bagong nek kon serius jane ora iso, lagu. Bagong kok serius. Haring piye meneh wong ya pamundutan panitia. Bagong kon serius kon bangun desa. Ya arti bangune apa coba? Omongane weting blesur kaya ngono kok. Ampun ngempuke watu ngatoske banyu. Ana tetembungan giri rusi jalma tan kena kiliro. Ya, coba. Nek kowe duwe niat, niatmu apa? Karepmu kepiye? Mekaten, Pak. Minangka dados kami tuwaning desa Pringapus mriki. Kula wis diakoni dening masyarakat minangka dadi pengarep. Pengarep niku kudu iso ngayomi lan kudu iso ngomong. Kula sadar, Pak. Sadar sepenuhnya. Menawi pangkat minangka dadi kami tuwaning desa Pringapus menika mboten kok teges kula menika kedurungan derajat pangkat sing inggil. Mboten. Ning kula menika malah dadi pelayan masyarakat. Harus menjadi pelayan masyarakat. Kula dadi pengareping desa Pringapus mriki kudu iso ngomong, kudu iso mangku, kudu iso nuruti karepe masyarakat, kudu iso mujudake desa Pringapus, desa sing ayem tentrem, gemah ripah loh jinawi, sayuk rukun, tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Cukup tepuk tangan. Oh iya. Leleng aku saiki. Njo meneng wae ngopo? Heh, panjen yo bener. Menipun apik to, Pak? Apik, apik. Ah. Kejaba sak itu. Wes. Oh. Pengareping desa kok kejaba sak itu iki piye? Kejaba sak. Mula gegayuhan kula niku ajeng kula wujudake, Pak. Lumantar kula ajeng bangun desa, Pak. Anjra ingkang boskin. Ben dalange wae kowe rasah melu suluk, kowe iki nek suluk elek. Ayo mangga, Pak Sena. Iya. Anjra ingkang puspita. Kasiring samirana mri. Sekar kadung ngaung teruske karo Bagong. Menika, Pak, gegayuhan kula. Apik tole, apik. Mergo penemumu minangka dadi kami tuwaning para warga sak Pringapus kuwi pancen tak anggap bener. Kowe tau tate sinau to. Sing jeneng tembung Sang Prabu arepa wujude ratu kuwi tegese pelayan utawa batur. Dadi arepa pangkate dhuwur, ora lurah, ora camat, ora bupati, ora nalindra, ora patih. Nek wis dadi wong sing nomor siji, kuwi kewajibane ngayomi lan mangku para warga masyarakat utawa kawula. Apa pepinginaning para kawula diwujuti saengga kawula percaya karo pangarepe merga sing jeneng negara iki nek tak jembarke le rembugan. Mekanten, Pak. Negara disebut Sentosa kuwi yen ratu, nayaka lan kawulane manunggal.
ratune apik, nayakane becik, kawulane mesti tentrem. Ning cento salah siji mengeng saka tumindak sing ora prayoga. Tegese mengeng tumindak sing ala, mesti bakale ora apik. Contone, upama kowe dadi pengareping kawula, kowe dadi pengarep sing apik. Ning punggawamu ora becik, tegese wong sing bantu karo kowe kuwi tumindake ora apik, wekasan apa sing mbok karepake dienggokake dening punggawamu gawe kesengsaraning ning para kawula. Kawula ngertine sing tumindak ora apik kowe, mongko jane kuwi nayaka lan punggawamu. Semono uga arepa punggawane wis apik, ning nek sing arep dhewe ora apik kuwi dadine ora becik. Mula telu-telune kudu manunggal, tetunggalan. Yen pengarepe apik, punggawane becik, kawulane mesti tentrem. Kuwi. Mula sing ati-ati yen kowe dadi pengareping para kawula nggonmu milih marang wong-wong sing mbok percaya. Kudu wong sing jujur tenan, kudu wong sing iso nyangkul kewajiban tenan. Kudu wong sing iso mastuti marang dawing wong sing nomor siji mau. Mergo nek ora ngono ndak ora apik kedadeane. Semono go arep apa nggawane apik, nayakane utawa kawulane becik, ning nek sing ngarep sing nomor siji ora apik, ora becik, anggunggung karepe dhewe, meng golek blenduke wetenge dhewe, kuwi ya ora apik wekasan uripe ngidak-idak marang kawulane. Matur sembah nuwun Pak, pejanganipun Bapak mugi-mugi sageta dados cecolok obaring lampah kula Pak. Ya, ya panjen bener. Nah, saterusipun kula mbangun para utawi mbangun desa Pringapus menika mboten kok perkara kula menika kepengin sanget mbangun wewangunan. Upaminipun kula mbangun wewangunan sing kasat mripat kaya to dalan-dalan lan menapa ing dipun betahaken para kawula menika mboten, Pak. Namung kula nyonto jaman Bapak nggadahi lelampahan bangun kayangan menika. Tegese piye? Kula kepengin bangun penggali utawa morale para kawula. Kula kepengin bangun atine para kawula supaya tresna karo desane, supaya sayuk rukun manunggal tetunggalan kalian tangga teparo mito kawruh sanak sedulur. Mergo napa-napa niku nek manunggal, napa-napa niku nek rukun, sing abot dadi enteng, sing angel mesti dadi gampang nek linggarap bareng-bareng. Wah, lah. Aku kok dadi kepengin ngerangkul kowe. Ora kaya bengi iki kok pikiranmu kok mletik, Bagong. Giri lusi, Pak. Jalmotan kena kene lho. Arepa kula niku rupane kaya ngeten, arepa kula niku disebut wong ugal-ugalan, wong sak karepe dhewe, ning nun sewu. Kula tetep berpijak kepada kebenaran, Pak. Mula ora aneh nek kula ditresnani dening para kawula sak Pringapus mriki. Iya, iya. Sapa sing salah, kula salahke. Sapa sing bener, kula benerke. Menyaring permasalahan jangan hanya satu pihak, tapi dua pihak. Ditakoni piye perkarane? Nek kabeh wis padha ngaturake apa sing dadi perkarane, digelar, digulung, digoleki bener lan lupute. Kaya ngoten niku mak cara kula. Tur kula ya nggunakake tetembungan dana wesi asat, Pak. Tegese apa? Tegese wis kasatan dana. Wah, dana wesi asat kok kasatan dana iki. Piye to, Truk? Kae, Truk. Dana wesi asat iki padha karo sama beda dana denda, ngono kae nek cara ratu. Sama beda dana denda. Heeh. Sama sama beda beda dana dana denda. Waduh, kowe mesti telat le nyaur kuwi, Truk. Ketono kena denda kuwi. Ora kuwi. Wah, payah kuwi. Sama beda dana denda iki lire ora mbau kapine. Lho, arpa sanak kadang sedulur kulawarga nek salah ya dihukum sak murwat. Ning arepa wong liyan kebrayan nek pancen kuwi labuh tumraping desa kuwi wajib diwenehi apa jenenge kuwi anugerah utawa pakurmatan
utawa diwenehi hadiah karo sing kawogan. Nah, menika Pak, artine pun dono mersi asat menika ngaten menika. Ora ngomongake sedulur, sanak kadang kula warga bojo. Wingi bojo kula bar kula pasung telung dina, Pak. Ah, sebabe padu kali tangga kula. Sarang kula saring asping anu perkano permasalahane ternyata sing salah bojo kula. Kula pasung nang pawon telung dina. Saiki pun bebas tanpa bersyarat. Eh, iya iya, ngono kuwi apik, ngono bener. Dadi kula ora beda-bedake tenan. Kaya anak kula niki pancen kurang ajar tenan kelakuane. Nek mboten kula hukum, mboten kula pasrahke sing berwajib ndak tuman. Monggo anak kula sing laporke kula dhewe, Pak. Kuwi bagus kaya ngono kuwi. Kuwi apik tegese kuwi ora beda-bedake kula warga. Dumeh keluargamu anak bojomu luput tok tutup-tutupi nek waliya luput sithik. Mbok ketok-ketokke kuwi dadi pengarep ora sah utawa ora iso ditresnani dening para kawula. Tenan, Pak. Oh, lah janjane masalahe apa? Mendem, Pak. Weh,